sampun dugi kelas, padahal kalih rencang-rencang primen nggih. Nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing para siswa. Kados pundi pawartosipun? Dinten menika kelas 11 tunggal wonten murid anyar. Monggo Mbak perkenalan rumiyin. Rahayu kanca-kanca tepangaken nami kula Alif. Rumiyin kula sekolah wonten ing SMA kalih Purwantara. Mugi-mugi saged kekancan sae kalih sampeyan sedaya. Monggo Mbak Alif lenggah ing sampinge Mbak Sherin. Kene lungguh karo aku. Monggo kita lanjutaken sedaya pasinaonan ing dinten menika. Dibuka bukunipun. Kayaknya punya murid anyar lagi. Sedap. Sama ya. Lah rasa isin loh, biasanya ini sini ya. Mbak. Ayo lanjut. Iya, ayo. Ngomong-ngomong, Wah, seneng banget. mumpung neng kene ada ekstra tadi loh. Emang murid tanya kayak aku oleh melu eksanari. Oleh banget nih tak daftar ya. Mumpung awan ono seleksi nari. Seleksi di ke apa? Seleksi gue milih para guru utama gue nambah sekolahku kok. Seleksi nari, kowe tenanan arep ngajak cah anyar iki. Aku berpengen nyoba kok. Nyoba, kowe wae murid anyar, penambangan biasa banget, pada ngikut akean. Wong kalau kowe paling ora iso nari. Aku iso latihan kok. Haha, latihan jare. Wong kaya kowe ra sebanding karo aku. Ning kene iki sing pantes guru Anggi kudu kowe. Kowe sanggi, bela, sing pantes nuntukne kowe pelatih udah kowe. Ya, harapmu, tapi celakakan ngarep kowe paling suka pilih ya. Apa aku rasa melu wae ya, Rin? Ora usah ngrungokne omongane Anggi, wong kaya ngono kae kan didesaini. Wis buktinya nak kowe iso. Matur suwun ya, aku bakal nyoba sing apik. Engko mangkat seleksinya Allah bareng aku ya. Iya. Kayaknya kamu bisa ya. Ning aula iki kok rame men ana apa? Lah ngono kuwi saben dina Senin sadurunge ekstra tari iki ana ekstra karawitan dhisik. Wis aja ngelamun ae, ayo melok pemanasan karo liyane. Ayo, ayo. Nyamper mulai. Napa apa mentor seleksi tarik tok? Lah, lo seleksinya lo alibe. Risik ya, aku pengen delok gerakan kowe kabeh digo milih paraga utamane. Nggih, Bu. Aja ngimpi ya kowe sing panjit paraga utamane gur aku. Sing kepilih yaiku Alif dan Alia. Sing kepilih ya, kowe tenang wae. Finale dilengkas rek dilekasi, kowe wong loro aja padu wae. Gek siap nawakmu.
Iya ke malah malah api gerakan murid anyar loh. Saka seleksi final iki sing kepilih dadi paraga utama iku Alif. Mas kowe. Jos yang murid anyar kuwi. Agemamu langsung lolos seleksi. Iya, bahkan ngalahke Agia sing wis kocak tengah. Aku wis ditapak ki, tak mulai dhisik ya. Apa ora bapak ning kene? Ora bapak, Pak. Terus mulai ku piye? Iki aku wis telepon bapakku. Oh iya wis dhisik ya. Selamat ya menjadi pemeran utama. Iya, matur nuwun. Kowe ora mau karawitan ya api, Kak. Soalnya. Agak murid aja wis kondisiku saiki ngerebut wong saka aku. Kowe kudu ngei dheweke ulangan men ora macam-macam nek. Aku ngerti apa sing kudu tak lakoni. Ampun-ampun arep nek sing rene. Apa iki ya omahe? Pangapunten, Mbak. Kula mriki badhe nyuwun susut damel nikah salah satunggaling tiyang. Ya wis, tunggu. Aku iso mulai kuwi. Nanging apa kowe sanggup nglakoni syarate lan ngedohi pantangane? Kula sagem, Mbak. Iki jenenge pelet susuk konde. Wacakno jenenge sing mbok senengi ping 3 bar kuwi nggone. Wong liya ora bakal ngerti apa sing mbok nggo iki. Ananging pantangan apa ingkang kedah kula lampahi, Mbak? Pantangane gampang kok. Aja ngasih susuk konde kuwi jeblok. Ananging elingo, yen ngasek kowe nglanggar pantangane, ana kedadian elek sing bakal nimpa kowe. Paham ra? Nggih, Mbah. Kula mangertos. Oh iya Ang. Akhirnya si Ang seneng karo aku. Wes saya mau ke kelas meh pelajaran ini. Ya wis ayo. Ang, Nyamuk nyuruh aku. aku Rasa nyuruh aku, gue saya setelahnya tak iya meh. Kowe ngopo? Aku nulis salah tanya kowe. Ayo ki, gue tugas dari sini. Ayo. jane Ang iki nyapa? Ndek
ini orang kuwi. Tak nih, saya sapa tidak karo AA. Aduh, besok konde gue jeblok. Kowe ora apa-apa to? Ora apa-apa. Iki apa sing jedok saka sirahmu? Kowe anggap ae susuk konde to? Maksudmu apa ngono kuwi? Aku kecewa karo kowe. Aku ora bermaksud ngono kuwi.